kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendhita kok cah edan-edan iki. Dong apa sowanan ning Kayuwangan? Lah menika lho Dik, kula menika gumun lho. Ing atasipun namung drajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun bale marki Kunda Manik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing Kayuwangan kedang nglakoni poso. Sak mboten-mbotenipun resik lahir batosipun. Ajrih menawi kenging walat. Lah cobi to. Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok, mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk. Kaya wong gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to, mangka ya luput senjata tawa mboten kuwalat kaliyan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok muridé rong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Wah. Mencorong sandangane ya, Truk. Ah saka Mutiara Jamrut Ergeni, kowe netel Mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan. Dadalke, Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane papat ya. Iwang Pelun Bathara Guru tangane papat. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ling ngosoki papat. Lah tenan ora? Lah Petro, wonten dalu Bugulun. Ha, kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk meneh iki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak kejak Bagong. Wah lah. Para dewa dah ora kajen mungsuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo Wang Pelun Bathara Guru kok denekke keleke papat. Monggo ulun ki ndereke panjenengane wis mangabat-abat rong tau wani karo Wang Pelun Manik. Moyo lah kok iki bocah iki core kawani karo Sang Wang Pelun Manik moyo iki. Adalah. Tro iki tep apa wong e, Tro? Ayo wong ayo kok omonge tanpa pedhot Iwang Pikulun Bathara Antarada. Weh, iki apa? Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog dulu. Jog kowe pait. Bagong aja sembrono tak idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Kok njur arep ning Kayangan arep ngawur ora. Pono kawan wonten dawuh Pukulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku apa Wita? Kowe kuwi. Hah? Lah kok muni Wita aja rame. Kita ki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah Kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celu-celane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong. Ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walat. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung perkara cah. Mocap petuk siji iki. Ulun ki aku. Lah, berarti ulune loro, Tru. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petro kanthong bolong. Wonten dawuh Pukulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Tru. Wis to. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan, Tru. Nonamit pasang Kalimantabe tinebina ing lodoni dumawaing tawang towang. Tinepatna ing tulak manuk Pukulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya Petro ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Petro kantong bolong padha raja saprapta kita. Nggih, Pukulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petro. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Pono kawan Bagong
padha raja sak prapta kita. Inggih pukulun kita sowan ing Sambikala. Kepanen kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun Paduka Ulun. Lho. Hai. Ora dong. Piye terus? Salah apa bener? Salah. Ngawur. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Pikulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Si Es ngono. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong padha raja sak prapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nering Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, cah edan tenan ora. Wah, dewa ora kajian iki wis ora. Petra padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra Wilujeng. Bagong padha raja sak prapta kita. Sapa iki, Tru? Bathara Indra. Kowe nggon film kae apa? Udu. Ora ana telu to, Dana, Kasina, Indra. Iki bedewa ya. Wah, kowe tak tendang modar. Kowe tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih Pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih Pukulun. Iya. Ulun tampa Bagong prayogakna. Nun nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk padha raja sak praptamu. Pukulun Yama Dipati Wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya. Bagong padha raja sak praptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang Pikulun Yama Dipati Wilujeng. Bekti kula konjuk Pukulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mang neng kemawon mengke ra. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya. Bagong iya. Nggih. Edan lan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae biasane. Petra Kantong Bolong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Pukulun Penyarian Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petra. Pangestu tampan ana. Nggih. Bagong padha raja. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare. Udu. Pukulun Penyarian. Ayo ki nang kelurahan Carik to? Ora. Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa. Sekretaris maksudnya. Pukulun penulisan Wilujeng bekti kula konjo Pukulun Penyarian. Iya Bagong prayogakna apa kawan. Nun nggih. Lho, kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulun Penyarian ketoke seneng nek aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Bisa dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambing ditempleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Rara. Petra dalem Pukulun. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sapa paduka Iwang Adi Pukulun. Petra kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah inggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah sakmangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh bener, Gong.
Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Ah ngopo bapak dadi kere ning jagat ki? Ah ngerti dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakangne Bathara Guru kok ngere nang Karang Kadempel mangan intip kaya banyu. Dikopyok nang weteng. Arene ra ya mamane paling ora roti ya ta. Ning bapak ki wis seneng ngono kae kok. Wah, Semar ki pancen aneh. Lah nggih, naik ngaten kula ngaturaken panuwun. Lah, dene wigatosipun Bu Kulun, mboten sanes estunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengen bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, aku iki senengane mbedheki ngono iki kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Ngendi? YouTube. YouTube ki sapa? Bakule bakmi. YouTube ki teknologi kok. Kene ra ono YouTube ora. Lajeng lho kok lajeng kowe iki ngopo sing ngendika kono kok iya salahe do ora omong aku omong dhewe sak banjure piye bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong papan sing becik sing apik utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten ning kersanipun bapak menika bangun lahir lan batin ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane ya bab ayem tentreme ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih manja lan luwih kabiyawara. Iya Petro. Nggih. Cobi to. Nek teng pundi-pundi bedaning panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten. Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan arang padha regejegan anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane lah terus niate Semar napa tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya, Petro. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa nang tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar ngono Petro nggih lah ning bareng wonten iku kula sarujuk kula mathuk kula cocok ning kok terus Semar kendel mawon bapak niku meneng mawon lah terus kula jawil jane apa Pak ana bab sing abot apa piye nek perkara Prabeya perkara Brana Picis dibutuhake mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa bapak ki dadi panakawaning Pandhawa nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa ora Petruk aku ora duwe niat bangun perkara iki utawa bangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya. Bangun desa nganggo Prabeya niku entekke dhuwit. Mengko bangun tanggul terus
napa diborongke. Lah niku tegese entek-entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal ayo to. Iki apik dienggo dhewe, iki becik awake dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngoten niku karepe Bapak. Iya Petruk kuwi becik banget nggih. Ning kok Bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sakarang kadempel bisa ngrasakake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi methik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng Kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagu munggah Kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah Kayangan mboten iso mergo Kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya saguh. Ha itu, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang tritis mesti ngono ta, heeh. Nilai losmen ta kowe? Ora. Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot lho lah. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti ka aku? Aku mula emoh. Aku liwat Serungga. Ah iya. Arep mampir none Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila sowan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring agungan. Keparenga sak mangke mandhapaken Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga Si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning Kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, aku sing arep munggah ning Kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate. Ngoten iki. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Truk. Wah, bapak iki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Iki namung kula ki mawon supados suasanane rada tegang ngoten lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kalih Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Terus kene maju tak sebul mbun-bunamu. Nek wis tak sebul mbun-bunamu, kowe munggah ning Kayangan. Nek guru ora meneke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, kowe ngamuka ning Kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep Manikmaya nggunakake cis Trisula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula bengi niki kula rada gleleng. Lah niku wis disebul mbun-mbunan kula. Kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-mbunane. Wah, Semari mbanci ndhe mbanci ladan. Ha iki kok sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cis Trisula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir, Bagong. Wong mati ning Kayangan ki njujug swarga. Wis. Wis Truk kowe bali dhewe. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, hus. Anu Bathara Narada iki
nek mati nang kayangan ki bakal munggah swarga. Wis kowe nang neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ki ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati ning kayangan jujuk swarga iku dapusi Bathara Narada. Wah, asem e. Ora tak gujog lho. Agenge pancen trembelane kok kowe iki. Iki Bathara Narada iki kami tuaning kayangan kok dijagjok-jagjok. Ajok ora? Ayo ajok. Ajok ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petruk. Nggih, nyun pangapunten. Namung sedelo kemawon. Mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topa Desa Karangkadempel badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun. Syukur kinarya pusaka wonten ing Karangkadempel Pukulun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Idep nyomangolon caka wadananira mbaranang ing Kakang Rodo kados pundi Kakang? Landara dase tadi. Napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Kula mun jatuh Paduka Dipransi Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa srati ning Pandhawa. Lah dalah nyata. Petra sowan njaluk kembang Plempertangga Jiwa, kembang jambu Dipanirmala. Monggo Purbawasa nasta Paduka Dipransi Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petruk nek diparingaken ya menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka meniki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun tan wurunga kinten kula menika dewa ingkang banci Demban Ciladan. Leripun. Sampun kathah ingkang badhe nyuwun sekar Plempertangga Jiwa miwah sekar jambu Dipanirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Ning nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan lan Petruk Kantong Bolong, arep apa-apa bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ndak kayangan digojak-jakan dening para Panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar jambu Dipanirmala. Estu Pukulun? Iya Petruk. Nanging luwih becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ana repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar jambu Dipanirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwa marang Pakepan Paduka Wang Pukulun Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nengga wonten ing repat kepanasan sendika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh. Ngentosi sak bibaring pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Iya, Panakawan Petruk. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Petruk sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati. Sampun Pukulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panakawan Petruk.